Yo ngalah Bu Joko lah ning kene bae. Ora nembe ndamel napa. Ora bar saka Bu Bambang. Niliki kok ora ketok pelawange ra bukaan nang endi. Oh, lah nggih. Damel napa niku? Anyaman. Oh, disetorke napa Bu Joko? Oh, dadak. Oh, lah jare sleren le gawe anyaman. Enek sing anu wong luar negeri elok ditenjeran dolar. Nggih, sing tak nggo niki to. Kok ngulat-ngulatin apa jilbab kula. Jan apik niki iki, tete tegak niki mang demok. Nek kula tetep nganggo jarepen tuh lah. Niki lho pete. Lho, ora gampang. Alah mbok dipet-petke mboten mleyot. Nah, le nganggo yo kepenak. Saka mburine ngarep iki sing bahane kabel. Nerawang-nerawang ning ora panas ning ora nerawang. Bolong-bolong wonten lho. Oh, niki wernane rainforest apik to, wernane jarang to. Ha nggih, nek dienggo ora arane kepanjangan, Bu. Nggo, ngenten iki. Ngepasi lho. Apik to jenengan? Oh, lah nggih. Nggih pun nek mung niliki kok tak pikir jenengan ki ten pundi. Oh, nggih pun. Nggih pun. Nggo. Gampang, sesuk tak gawake pas mican. Werna rainforest to. Nggih. Nggih pun Bu Joko.